Iki wis sore, tapi bojoku mbuh ning ngendi iki? Halo ya. Napa ning kono? Ya, diceluki kok. Sampe napa ning kono? Ramban. Makan wedhus. Wis pinter masak, pinter golek duit, pinter ingon-ingon. Ngono iki gak wedi enek ulone. Enek ulone. Ulone takon dhewe. Oh, nare to. Juragan sosis. Lah ngono jek mulai ya duitnya ra kalong no. Arep ning omah. Pinggire kolam. Hei, lebih wae ya. Sakmono. Iya. Oke. Misale pitik. Nek pengen manting ya duwe. Nenek ulone piye ya? Ora enek ulone wedi ora rusak. Peduse sampean akeh? Oh, 10. anyan. Nek cemil-cemil. Aku ki jarang mengguri guys, paling mengguri lah nek mepe klambi ngono tok. Nek masalah per hewan-hewanan ngono kae yo juraganku. Nah kae iwake enek iwak nila, iwak apa ya? Patin. Iwak patin, iwak lele dadi sitok ning kene. Pengen lele tinggal mancing goreng. Lah ngono duit blonjo ku ora kalong no. Ora to. Iki punya ayam ae. Kita ku mie ayam. Duit untuk ngono yo ki klambi to. Sumuk malah. Yo kucingnya melok lo ya. Mbak dulu. Kene ulone ini. Makanan wedhus ready. Ini iki cik mulai arep tuku. Ini iki cemilan sisuk sup. Tuh sak bongkok. Ndi bojo jan super rajin. Enek sing tandur lek lengkenge sampe mbok tandur ndi? Ya Allah, muga-muga bojoku paring sehat, lancar rezekine. Uripe ayam tentrem. Gak tau nuntut, gak tau nesu. Masak iki. Ya. Tapi aku gak iso rono ya, Bos. Wedhus nek 10. Ngono kok awak iya ra kuru ya nek tandang gawene akeh. Urung kok nek entuk orderan. Nah mentas, wis ngasar lho. Bos. Ya. Ning wedhus iki aja sampe awakmu kesel gara-gara ngarit bedino ngarit. Lah terus kudune piye? Nandur. Ben gak apa to? Ben gak diperbudak karo kewan. Awake dhewe juragane kok kon ngarit kon gasuri galengan bedino. Sorone ra ukur daripada gasuri galengan nandur-tanduran. Lah kuwi nek sing duwe lahan nengguri ngono kae kok sampean ngono kae. Lah nek sing ra duwe, Ning desa kuwi gak mungkin gak di lahan. Pasti duwe. Yo ora oke tang saiki nek duwe tem-tepan niki awake dhewe kesel garek ngemek. Ojo peh ngomong ngingu kok tuku pakan. Daripada we ngarit ning ratan, ning galengan ning lapangan, tuku wae. Iso kerja, iso nyenengi anak bojo. wes cocok. Wis pinter gelik duit, pinter masak, pinter open-open. Iki tanduran. Mingguri ki tanduran. Yo, los. Saiki dipakakne, bisa dipakakne. Mumpung musim penghujan nandur pasti tuku. Oke, Bos. Gak apa-apa rusuh, yang penting awake dhewe duwe open-open. Nemu ning desa kok ape resiki piye ra mungkin. Pak angga diteleki pitik. Pitik karek beleh, ndoke karek ngenteni, iwak ya karek mancing. Mancing. Dinginane untuk patin gowedi. Ini ki ayam sakmene lho, kayak sakmono kae sangan. Kayak dipangan wedhus telu ya wis waras, ya to. Wedhuse piro mau? 10. 10. Ora ketang nyalangi saiki. Ngono iki wong kok sabar men. Sampeyan digremengi karo bojone. Yo ora lah. Ini omah-omah. Wes. Enak yo wong sabar kayak ngene. Telo. Randu telo jane. Nek guri kae randu tok kae. Yo, kapanane wis tau tak sepilno, Bos. Ini ki urip ning desa wis piye nek kepen apa. Iya, bener. Wes jam 5, nang mandi ya. Julali, engko mancing loro ae, ya. Kau kena dikek goreng-goreng ya. Kilau, oke. Ibu sabar ya, Ram. Wes pinter masak, pinter golek duit, pinter open-open. Alhamdulillah.